ilmu iku Setya Buddha pangangkase tur Pedung sasi lawase aku ngenteni sobar owar-awir iku apa maksude? Makde iku ben metu bengi mesti sobar owar-awir sing nom-nom iki lak gak tegese apa yo Pak. Oh iya sing wajibe kondro. Ngene, Kok. Sobar awar-awir. Awir-awir. Nah, iki pas semono. Maksude iku gombal amok sing ana nggone patokane sapi ya. Kudanan kepanasan pirang-pirang tahun, pirang-pirang bulan ya. Aja maneh disuwek-suwek. Wong digawe lae merotoli. Iku pas ngono. Nglakoni kesabaran iku yen bisa sak tutup-tutupe panggah. Sabar ono apa-apa sabar, ora ono apa-apa panggah sabar. Ngono ya, Li. Lah iki wayahe Suko Parisuko. Mono Suko. Ya, Mono Suko. Biyen iku anu Pakde ana acara ana TVRI jenenge Ria Jenaka. Oh.
Dia jenaka iku ana kula. Nek jaman bae pit biyen iku jenenge yen metune Bagong Semar Blasyon iku diarani Suko Parisuko. Eling-eling ae rek. Aku eling Bapak Mucung Martanu biyen tahun 79. Oh iya. Aku ngene iki eling kabeh. Karo sing ngono Bagong ngono Pak Dewi Rastono. Ya terus ngacor karane kok nasih dening Gusti kang urip dumadi Allahumma amin. Oh, apa sing nak tak bukani iki mau kok eling marang leluhur, ilang eling marang pepundhene. Mergo sing duwe gawe iki panjenengane Bapak Lurah, Bapak Paiman Kepala Desa Pungging, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto. Oh, ujupe yen iku pesene pepundhene para mbah buyute yen iso nglenggahi dijumenengake dadi lurah ana Pungging bakal gelar ringgit Wakucal Purwa Nandapayang jumedule dina iki bisa keodangan apa kang dadi nandare wis diluari. Muga panjenengane Bapak Kepala Desa Sumono Ibu lan keluarga pinaringan teguh kukuh bakuh rahayu wilujeng slamet Allahumma amin. Lan masyarakat Pungging sedaya sepukane jalar kelawan pautri muga pinayungan dene Gusti pinaringan bagas waras ayem tentrem mulya anggone kebrayan Allahumma amin. Ya mo panjen jenenge pamong ya. Pamong iku momong sing dimong iku macem-macem. Ya momong sing ala, momong sing becik, ngomong sing arek, ngomong sing tuwek, kabeh karepe dhewe-dhewe. Nanging ditampa kanthi longgaring ati, bisa mawujudi apa kabeh karepe anak ra ngono. Ya mo ngaturake gunging pangwut panjenengane pepundhenmu Mas Kutut kelawan ibumu pinaringan sedewaras kok ngaturake gunging pangwut marang panjenengane Mbah To saka Patung ngaturake gunging pangwut sedaya Bapak Mul Cak Lin saka Patung ngaturake gunging pangwut mo kok ngaturake para penggemar para pandemen ringgit Wakucal Purwa kaya ana Bapak Gondrong saka Mojo Sulur ngaturake gunging pangwut sedulurku kuwabe wae kang teko ana kene ngaturake gunging pangwut. Pakde aja ngitung mesyae Pakde. Ayo nanti seneng-seneng atine. Mergo mangku gak tutup oleh saweran Pakde. Oh, nek sawah bengi lak dalange gak uman. Makane nyawer iku asar nyong. Asar teko kene. Ayo nanjake warangganamu siji-siji. Wengi iki ana Hasto Waranggana. Hasto iku wilangan mulu Waranggana iku presiden. Mandharan Jobono apa? Turake gunging mangun. Iki sing saka ijeke wayang ngeblek kene. Panjenengane Mbak Dewi Erianti. Nonong sing nonong. Ayo iki sapa? Ati sing nunung-nunung tak kek belajar kene. Mbak Dewi Erianti, Mbak Ines. Iki ya sing saka nggone Lalatan Kembang Bau Lamongan. Uga Mbak Ira Maya Sofa, Aira Pracuna. Iki sing saka nggone Laden Talok Bareng. Talok lha iku ya.
Uga Mbak Ambar Wiranti. Saka Mojo Santun. Sing saka Mbalong. Daerah Gawar Blandong. Jenengan Mbak Windiariska. Iki wis naik daun kemana-mana. Oh, jenengane Bu Tarti ya sinden sing wis kondang kami suso. Uga iki sinden sing saka nggone pemilih Belanggu. Mbak Aryawati Jaya. Uga sing sak ngondelik nisore salon. Mbak Anissa Mas Kurubuan timbangane tengok-tengok kaya ngono Baiklah, sengaja kita tampilkan yang kita tunggu-tunggu. Artisnya Citra Baru Kusuma, Mbak Anis Wijaya. Nami sama deh. Lola lola. Sugeng Enjang Sengani. Sugeng Enjang. Jenengan kok balesi kok Sugeng Enjang? Lah pripun? Nek kula matur jenengan Sugeng Enjang Mbak Anis. Mbak pun jawab iki Sugeng Enjang. Oh ngoten. Kan wonten tegese. Nggih, Wilujeng Enjang menika alune teng Ngajeng. Nah nek Sugeng Enjang iku titik-titik ageng. Dipun sugata para miyarsa aturaken sugeng dalu tarik sugeng enjang para miyarsa. Nggih kagem para pamirsa aturaken sugeng enjang. Sampun Sugeng enjang. Menika wonten layang patra. Kula lek yamenten niku lek maos rada glamjar. Jenengan maos yamenten. Nah itu. nggih. Nggih. Mboten nggih sak isine sampeyan coba. Mboten kula buka. Sing Mbak ana sepeda motor liwat terus nang. Oh nggih. Nggih, monggo. Inggih niki saking Baktiar Alfi Channel. Oh, Baktiar Alfi Channel. Nggih. Nyuwun lagu Kembang Probolinggo. Lagu Probolinggo. Sampun nanti teng Probolinggo? Kula. Nggih. Dereng. Lah kok iso gawe lagu Probolinggo gak tau ngrono? Nggih dah. Pembejeng ke dengan mereka. Jangan makan kalau tidak tahu setelah makan itu rasanya gimana. Jangan bepergian kalau tujuanmu di sana kamu tidak tahu. Nggih. Dicobi riyen. Dicobi. Jenengan damel parfum. Kula. Redang. Napa nggih? Kan boten sami kalau parfum. Betul. Napa biasa sing larang nama apa? Betul. Sembilan mau. Anu napa anu mereke? Nggih minyak bibit. Itu napa? Banyak bibit royal apa melati? Dicampur-campur. Oh, campur. Iya.
Nggih, dipun ladosi pamundhotipun panjenengane Mbak Baktiar Alfi Saino. Kridho Bedaya lanjut. Tembang Probolinggo.
Nggih. Pak Lurah Purworejo. Sate Bangil ronda malam. Purworejo. Sembah Tidak hanya satu, soalnya sing nyuwun wong wadon. Ayo Mbak Bindi ditambahi ya. Sate Bangil, sate Purworejo. Cek. Kamu apa? Jamu. Cek ya. Nuwun kene iki enak lho. Iki enak iku kok ora kira. Kok kireng iku bolak ngene. Nggih, monggo Kang Mas Sadang. Dan dingdung mandhape sate Bangil.
kali Bengawan Suri Boko. Undangnya siap-siap. Sudah lama kita tunggu-tunggu dengan tampilnya para artis-artis yang sudah kondang. Rudruk dia sing ora dielok. Asli wedok lagi ora banci. Aku kate gawe rudruk. Krijo budaya Arga Baru. Ya, kita tampilkan Waranggono yang masih belia, masih umur 16-17 tahun. Bayarannya separuh, 1 seket. Matur nuwun. Sesuai dengan karakternya, Sekarsari Surabaya bersama Rudruk Krijo Budaya. Yo! Baiklah saudara, pemasukan Rudruk Krijo Budaya yang gimana? Mbak Ines sama Mbak Dwi, Mbak Dewi. Si Setono, Ngoroto. Dewi gawe paru apa Dewi? Paru apa? Sugeng enja. Nggih. Wilujeng enja. Nggih. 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 Wonten pamundhut nggih. Ada Nggih, napa mau? Bapak siapa? Dari siapa? Oh, saking Tru Prambon. Iya. Pak Lurah Pungging. Prenggone manglung ning embong. Cakep. Sapa wonge gak kepengin ngethok. Lencir kuning moblong-moblong Pak Lurah Pungging. Sapa wonge gak kepengin melok. Sing temen mak kala seduring. Nggih, monggo dipun pinanggani. Salah siji sing nyanyi, sing penting backgroundnya iso gimana gitu. Iya. Iya, Blitar. Bengawan Suri kali Blitar. Blitar iya nih. Kondo
ini cilik-cilik bayarannya tunggul itu. Gak tega. Teko awan jelakas. Jadi baiklah kita tampilkan si cabai rawit. Ada panurunan dari Baktiar Channel penjenengannya Mbak Ambar Wiranti sama Mbak Ira Kusuma Abimanyu. Bajing loncat dhisik pelok intro ya Mbak Ambar sama Mbak Pasuan dalam malam ya. Panyuwun Baktiar Alvin Sen. Iya lalian. Aku iku damel apa mboten kanggo nggih. Niki spesial damel lare-lare. Ya, khusus ya. Kan? Nggih niku. Enggak. Lanjut. Bajing loncat-loncat. Yes.
Wonten pamundhut yang kedua ya. Nggih, napa? Sik. Tayo. Kendangan ayo piye? Tayo. Kendangan ayo Genorogel. Suara bluk. Banyuwangi ya. Lancang iso. Yo mari ngomong. Banyuwangi. Ana pamundhut Banyuwangi. Seperti namanya, berarti namanya sopan. Amit nggih. Di bukit indah. Saking Bapak Baktiar malih niki nggih. Saking Bapak Baktiar malih. Nyuwun Banyuwangi. Banyu lho, Pak Banyu. Banyu. Jadi perlu di-share nang sinden daripada perutmu sakit, kamu diet terlalu kenceng, nek kepengin tetep awet kurus, mangane. Terus pundi mami? Resep kaya napa? Gorengan loro ati. Mari ngono panganan brengkesan. Berkesan apa? Brengkesan ngenes. Nggih, terus. Mari ngono terus panganan iku apa ngarani? Panganan dirasani pahit iku. Kuru langsung. Langsung niku wis gak usah diet nggih. Gak usah diet. Langsung serot. Ya. Bungkus. Sing luwih cepet iku diminta dinadi. Sik. Nggih, monggo dados. Banyuwangi. Nggih. Ya, tetes ya. Banyuwangi.
Kiai klasik. Oh, klasik. Jenengane Butarti sing saka Laladan Jogane apa Tanah Landean. Oh, Tanah Landean sing kok Bungulan ku nggih. Iya, dapet nilai. Oh, dapat nilai. Napane griyane Mbak Siti. Kedondon. Oh, tasik wetane. Oh, wetan. Ya, pamundhut. Dulur-dulur request. Monggo para pemirsa mumpung ada ini masternya sinden Butarti. Nyuwun pelok monggo, nyuwun slendro monggo ya. Dipun dangu Butarti barangkali Pak Lurah. Tahu Pak Lurah pundi wau nyuwun sesideman wau. Oh, Pak Lurah. Pak Pandan. Nggih. Pak Lurah siapa? Pak Iman. Oh, Bapak kita. Ya. Mawi bawa napa, Pak? Gue dibawani no kan sing ngendang kesel. Asal mula mengabdi badang sahabatik. Pemuda yang sangat ganteng. Yang demen gelar budaya. Sowan menyang kutha Disiap nih penari latar. Mbak Dewi karo Mbak Anis. Gak kemeng iki lho. Masa tega Pak Lurah Paiman ini. Tega. Omahmu adol, Nis. Masa tega Pak Lurah. Bensine yo entek akeh. Ayo ngedek. Genduk Dewi. Jauh nomo. Dalam ramane Iki aku lagi
bagi Danang. Umpama kowe tak maju karo Anis piye? Mboten napa-napa Rama. Temen adine gak lara. Nggih Rama. Nek apa? Kan rata-rata gak mau maju. Enggak jadi wis. Ceritakanane. Anis, apa kira-kira awakmu iso rukun karo Mbak Yumu dhewe? Pripun iki? Kula iki mboten saged. Apa kudu omahe dhewe-dhewe apa omah siji kamare jejer? Boten. Karepe Dewe-dewe Rama. dhewe-dhewe. Dhewe umpama dina Minggu, dina Senin, Selasa aku ning omahmu, Rebo, Kamis aku nang omahe Anis. Ya apa? Mboten napa-napa Rama. Sik ta, kan iki kelainan kaya apa? Loh, setengah lawas iki Rama. Nggih Rama. Nggih Rama. Sponsore dilangno ana pamundutan. Iya. Sesi Demak. Nggih, Nak Karti monggo. Sing background-e kaya ngene, jan Pak Lurah dipilihno sinten sing jreng-jreng. Mosok tega banget ngene iki. Omahmu adol. Danjen Bensin rusak kowe teko to Pak Lurah, jenengan Pak Lurah. Bensine 20 liter. Luwe becik patenna pisahan mrepeng solestio wangi samudrana marang keluarga kawolan pramuka wangi
Jawa Timur nang Banyumas. Saking Pak Lurah Purworejo. Saking Pak Lurah. Purworejo niku kecamatan pundi, Pak? Oh, nggih. Oh, Pak Dicepak rono. Malah selatan sendiri. Oh, selatan nggih. Perbatasan Terapung. Nggih, titip Pak nggih. Ida budaya niki sawanaken mriku. Pak Lurah. Nggih, kangge Oh, niki lho. nggih. Apa sih kangge nyukupi iki Nggih. lho. Lek kula mboten pitu ngoten niku. Nggih paling anis niku. Sing penting dulur. Aku biyen dhuwit karo dulur. Lah nek aku mesti tak pilih. Maksudku dulur sing duwe dhuwit. Dipun pinanggani. Siap. Jenenge nonton wayang kali eling-eling Banyumasan. Lah sangune nang Banyumasan iku rada kathah wae. Pak Lurah. Rodok kata turene sampean. Nonton wayang sak rep mawon. Nggih. Enggak usah biyen. Satu rep mangke Banyumasan sak rep. Ya. Los. Yuk. Seneng penontonnya. Mrene Apa yo? ayo bana melu aku Nanti sih. Nanti sih. ayo Ren wis ndang nyalu oh. nonton bebarengan oleh cecer oleh senggola Balik. Mohon maaf karo panggripta gending. Tak balik malam ini stok. Oleh senggolan, gak oleh cecer ya. Oke, lanjut. suarane ana wayangan sajake Jawa Timur iki
Keju. Timbangane ototmu mlengker kan teko ben lemes ya. Tega paling ses. Iki Pak Lurah nyuwun buyar jam 5 ya, Dek. Ya. Tak modus. Ya.
Lah nggih. Napa? Gelang kalung. Oh, gelang kalung nggih. Saperangan sarep mawon. Ngapunten nggih. Saret mawon Soale kita. buyar barengi subuh. Nggih, mbek mawon ditekakaken malih nggih. Paling gak yo ning Purworejo. Lah nggih, ngaten nggih dilanjut ten Purworejo nggih. Ya, dados sarep mawon Mas Irwan. Wahyon kang bakal tumeka Semar. Nggih, Gus. Sedaya pigula wetah, sedaya pitutur luhur. Semar niku saperangan sampun dipun lampahi, Den. Senaosa anggone resik jiwa lawan raga. Kanggoning bersih-bersih ning yen kawontenanipun mriko boten purun
kajengilan apa? Boten manungsa goleki wayu, nanging wayu niku goleki papan panggon. Semar iso napa? Nek tanpa panjenengan boten ngemudeni, ngudi marang rasane, Ndoro. Iya Kakang. Ngeten mawon. Pun arep-arep kewayon. Pun arep-arep kenugrahan. Pun arep-arep peparinging jawata. Dikola aku becik, dikola luhur. Nindakno sepingin pamrih krami ing gawe, gelem tulung tinulung marang padha-padha. Ngoten mawon, Gus. Sampai mamai. Iya Kakang, aku nurut marang Kakang Semar. Kakak. Ya ngono. Rene opo? Aku donga Semar kok ndoreng kaya ngono iku pantes. Nek Ndara Janaka gak iso nemokno wayu kang tumurun sing salah iku Ndara, sing salah iku Semar Bagong lan Besuke. Dadi kepetungane aku golowentah para sinatriya kang ngudi marang rasane, ngudi marang kewayon. Ora mung lambe iki nak, nanging batinku batin supaya para putra padha kasiningan. Kaya ngono. Nanging kabeh ku mawa sarana, ana saranane kang kudu dirindakake. Apa saranane? Napa Pak saranane Pak? Ah, iki mlebu sing tak kemuli kok gawe. Sing tak kemuli kok gawe. Ah, ngono saranane kon bakal gawe sarana darahmu oleh wayu kaya ngono. Wah. Iya. Aku awakku kalau mumpung mlebu iki, Juk. Pak gak suka Pak Obra, gak suka. Tapi yang melinggo sing ndang Pak. Boleh ngendang ngarepmu. Lah, lambe sitok digawe wong loro, Pak. Ojo kuwatir, tetep amet ya, Pak. Ngomong sing ngendang. Aku gelem metu, Pak, tapi lek menika. Gandengan Pak tambuhan. Ayo. Bisa ya, kebuasan. Ada besar aku dikoburi ya, Pak. Ya. Ya. Gandengannya. Karepmu apa mo? Dik. Kon tak luwi jeneng dhisik. Kon tak jenengno Liman Durodo Mendul. Ah, tak utus nang negara Ngastina yaiku saranane darahmu bisa pikantuk payu.
Prabu Amit sewu Ndara Prabu Dewa Kumara napa sampun antuk bedes putih sing saged tata jalmu ya Sang Prabu Dewa Kumara wis pikantuk wujuding tumbal bedes putih kang bisa tata jalmu Sang Prabu Suyudana aja diceluk Dewa Kumara yen luput ing janji wis syarat-saranane bedes putih kang bisa tata jalma wis ana ing alun-alun gletak ana kene tak jaluk Sang Prabu munduta gaman bindi gaman bedomo tigasen dhewe disikseni para kawula negara Kastina yen wis ditigas kudu dipendhem ana ing tengahing alun-alun. Ing kono Wahyu kepraban Wahyu Kanalendran kang wis manding sajiwa kelawan Dewi Banowati ora bakal murca saka angganing Dewi Banowati negara Kastina bakal mulya anggoning bebrayan. Yo yen pancen kaya ngono Paman Gantarpati nggih dados puji. Bundutna gaman Gada Windi kanggo nigas iku Paman nggih monggo kula pundhutaken. Paman Jengguni nggih wonten dawuh menika mboten sembarang gaman bindi landheping petung sumukur nggih. Iya Paman, dina iki kasempatan tak tekadno Nyai Bapati marang bedes putih kang bisa tata jalma waton bojoku Banowati sing wis kasinyungan wayu ora oncat ya Paman. Ya nggih kudu ditegel-tegelno ben Banowati kasinyungan wayu mancep ana ing kumbya. Paman yen kaya mengkono tak tigase dhewe kaya mangkono. Sampun tegel jroning batos, sampun mantep jroning panggale. Yen ora tegel ora ilo gawe pemati ning Anoman ya bedes kang bisa tata jalmu. Duryudana kayang kelangan Wahyu Banowati oncatan wae. Kala gilik semanggemik kekarepaning Duryudana Semedya ing mriku bakal nikas. Kawontenan bedes kang bisa tata jalma dereng ngantos dipun nikas kasengko. Praptane
gajah diodo metu kan aku andhep ati metu saka wangtian. Rupane yu abang-abang ono badak metu saka wanggilan yo. Yo gede saka kodalmu. Sing hati-hati yo. Ngomongane iki ono ora banowati ayune kaya ngene. Sing ganteng yo gedhe dhuwur, yo gagah. Lho tapi kok jek ditinggal selingkuh. Oh, lah wong rada campur iku apa? Gak trimo sing lanang gandenge ngono. Tapi umpama krungu sing lanang ya apa? Umpama krungu sing lanang ya ketemu ngamuk. Mari ngono dikandakno terus gegeran rame viral terus oleh layang janda ngono. Tobat. Iki ono gajah kok bisa ngundung ngono kaya ngono. Jare sapa ngakoni selingkuh? Aku gak tahu dijemuk sing go. Marang iya, kejabane gak napa gak tahu. Lah iya kan wong datang kaya ngono. Apa gak kepindah. Ayo wong kaya ngono. Nah aku kok seneng sing mburi. Iku sapa? Lho iya Pak, iku sing mburi ku sesek lek warunge dandange robo ngetan maksude. Sesek lek irunge goyange robo ngetan raimu. Tobat iki mosok kene. Iki
Pangasa kok kene ayo kan tak kandhano bojomu. Kan wis kono bekak bendrak karo wong liya. Kan iku cara wonge ngono. Cara ngono garingan dobel wis dioyak-oyak wong gak bakal iso enak kon iku. Garingamu diopo. Tobat-tobat aku tak payu. Aku tak payu. Dasar kersane yang pandum. Anane ana asale saka ora ana, yen wis ora ana kudu bali. Asal mulane. Kacarita ing Sukma Wicara ingkang sampun mandheng dhateng angganing Sri Nalendra Bathara Kresna. Mandhaping Sang Surya Wicara ya Sang Sukma Wicara. Gawa tumurun ing wayu setunggal. Wayu kasatriyan dianjingna nang ingkang ngrayi Werkudara. Lah dening wahyu katentreman anjing surupen yang Sri Nalendra Bathara Kresna ing mengke dipun aturaken marang Pekunden Pandhawa. Kacara kumelap sumunaring sumara tanpa wewayangan mlebet ana ing angga anggane Sri Nalendra Bathara Kresna lan Werkudara. Kajiwa kasalira anjing ana ing angganing satriya kekalih. Wah, duku jano kok ono kene. Koko Prabu. Ya Yayi. Kula tebih, kula buruki wonten mriki wonten cahya ingkang nenejo. Sareng kula cedhaki sareng kula wastani. Kula pirsani ingkang nenejo menika salira paduka lawan salirannya Kakang Werkudara. Panjenengan sampun nampa wujuding wahyu. Kakang Werkudara inggih sampun nampi wujuding wahyu. Janaka inggih. Sok glogok blakotan tanpa tedhek olang-aling wahyu rong perkara. Wahyu katentreman kelawan wahyu. Kasatriyan wis manjing marang Adi Werkudara. Wahyu katentreman marang pun Kakang ning mung tembung titipan ing benjang bali menyang gone negara Ngamarta. Nanging janji kabeh mau ana gunane awit wahyu iku sak temene telu diarani tri.
Manggala telu ning tunggal. Yen ana mung loro tanpa ganep ana siji mau, ora kena diarani Tri Manggala, Yai. Wonten pundi, Kakang? Aku dhewe ora ngerti. Sing tak kuwatiri wahyu mau tumiba marang pawongan kang tumindak nista Kandala seneng gawe kaputunan seneng gawe gelo, gawe kerusakan marang ana donya iki bebayani, Yai. Inggih Kakang, menawi kados mekaten Kakang. Oh. Tulungan aku, Janaka, aja cedak-cedak ana Kakang Prabu Kresna Kakang Werna. Ora percaya apa? Iku dudu. Kok ora ana wong ora abadi apa-apa. Kok becik Kakang Janaka rika gak adus pirang dina Kakang. Ya ana seminggu iki. Nengane kok pengus campur. Kecut ngene. Tapi aku seneng barang kecut-kecut iku seneng. Waduh, boleh nggak? Kon dari isin apa? Ya, tanya ini. Wong aren loro iso kaya ngono. Kaya apa? Lampune patenon rek. Iku lek biyen aku iki dosa. Tobu bacan apa wis ora dadi apa-apa. Paton aku iso ketemu karo sliramu ora apa. Ora apa-apa. Ngene iki aku lek nembang Putri Gunung iku iso nangis. Suwati kelangan yo apa ngono lho. Masalah. Boyo aja boyo. Coba iki iso ninggalno kuwi pangeranku Janaka. Nyoto leres Banowati ingkang sampun kasiyungan wahyu Kanarendran Pulung Ratu. Nanging kang dadi pitungkas larangane wong napa ayu aja jempok senggol marang wong liya. Aja metu saka gedhah suwene selapan dina. Aja duweni ati kang arus, aja duweni watak cundol. Kabeh mau wis dilakoni marang Banowati wis bergonjak nglawan Janaka wahyu kang wis mandheng ana angganing Banowati sakali murca minggat unggul ing angkasa tinggal angganing Banowati mandhak mundhut pilih wangdah mlebu jroning angganing Janaka Raden Dananjaya. Janaka kasiyungan Pulung Kanarendran wahyu Ratu.
Banowati. Apa sing metu saka awake Bibi Banowati iku mang ini Janaka. Satemene aku iku wis oleh. Jarane payune lender yo kolong aku wis manjing sejiwa kasarane marang badanku. Nanging aku ora kumat, ora oleh wayu ora dadi apa. Ora oleh polo ora dadi apa. Waton aku iso caket cinaketan kelsi genah Janaka. Ora dadi apa. Ora dadi apa. Janaka, yen kowe ide-ide mrunu, mengko aja maneh wayu iku. Gawe pirang wong lanang. Wong wedok garingan dobok ayo kowe. Boleh. Boleh. Marek udara. Lho apa iki? Wong nek tresno iku gak isin ya, Dik. Kon nyemoni sapa? Ya adikmu Danang Jaya Arjuna apa maneh? Ya arek iku sing gak isin. Wong kongen gawakno sandal yo piye? Wong gawakno tas gede kuwi. Dene arek iki. Adi Janaka aja. Mbok seru-seru anggonmu tumindak sing kaya mau. Ayo. Tansah hanglelaras nang udya marang rasamu. Ayo manjing nyang kraton negara ngamarta Kyai Sinuwun Pandhawa. Ingkang sampun mulya.
gardanipun Koko Prabu. Sang Hyang Agung Gusti ingkang Maha Kawasa sampun ngandhapaken wujuding wahyu Trimanggala. Werdinipun kadosa pundi? Wahyu Trimanggala menika 3 kanugrahaning Jawata, setunggal wahyu kasatriyan ingkang sampun kajiwa kasalira mandheng dhateng Yayi Werkudara aku. Lalajan ingkang sinebut wahyu katentreman bibit purwaning sakawit menika kula nyuwun kangge panjenengan dados ingkang pikantuk wujuding wahyu katentreman niku panjenenganing Yayi Sinuwun. Inggih Koko Prabu ngaturake gumanipun la ingkang angka setunggal. Ingkang angka setunggal wahyu Ratu inggih Payukana Lendran menika manjing surutipun dhateng Yayi Dananjaya Harjuna ing tembe dhateng wayahipun ingkang asma Parikesit ingkang marisi Kraton Negari Yuwastina ing dinten tembe. Yayi inggih Koko Prabu menawi kados ngaten monggo saling Jana Andrawina wonten sajroning kedhaton ngamarta Koko Prabu. Inggih Yayi menawi kados meten monggo samya lerem samya tentrem nindakaken sujud syukur wonten ngarsane Gusti ingkang amungkuwa sekabeh ingkang katrima ing sarina sawenine. Monggo Kakang lebet dhateng sanggar pamrentah. Benaring ringgit pakut salawuru ringgit anggitan ingkang sinanggit dening para wali kaleresan katindakaken kanthi regu ngregeping swasana rinasa kanthi rinaos kanggo diya marang rasane ingkang becik kita dadosaken tepa mau pituwada ingkang mala dadya sesirih dewa nurunaken sekaran wonten ing Nyai Mandhaping Mayapati. Slamet ingkang nanggap, slamet ingkang ditanggap, sumodaya pinaringan teguh kukuh bako rayu wilujeng slamet, pinernah gemari pangmurah sandang kelawan mangan tentrem ayem kerto hancur. Sebab mancung sinumputan sekali merdeka tetep merdeka Krida budaya jaya salaminyo.